Sida malih nyun sipang putri kantono pindan dumateng para bini sepuh Haji sepuh sama bunden sida malih kula sakadang nyun mestika nyun istri stunipun mugiyo agen kula anggelar adicara wiwitan ngantos paripurna ning adicara kalisa ing sambigala nggih sida malih kula ngaturaken sugeng dalu sugeng pinanggihan kalian kebyar musik campur sari nyu mustika. Enggang dipun mengku kali penjenanipun Cak Bambang Sutijo saking Torokrejo tutup Jawa Timur. Makaryo sesarengan kalian D. Wata Audio Production System juga B. FC Multimedia Shooting Video. Bapak Ibu undangan sumari dumateng para kadang sami panjenengan sami badhe kasenggota kali setunggalipun tari Pasifik Jawa Timur ingkang dipun tindakaken kalian ibu-ibu waranggono Kitha Malang tari kasebat tari ngremong gaya putra Sugeng Amirsani. Thank you.
Jas. Jas gandos, katas, katas. Sampai hilang wang salane yo. Apa-apa Mbak Ancen yo kena corona pirangane taun. Iya. Yo alhamdulillah ya, sehat kabeh. Alhamdulillah. Nih, Pak Jan sehat nggih Pak nggih. Mas Kris, sedaya kanca-kanca. Alhamdulillah pancet sehat. Pancet yo ngono iku sehat. Pak Bo, kok sampean tambah tuwa? Nggih, sarengan kalinya Mustika, pimpinan Bapak Bambang Sutejo. Dari mana? Dari mana? Dari di? Tutup. Oh, tutup. Nggih, dari tutup. Tulisannya ketutupan gayor. Semoga Mbak Win. Nyumbus tika. Kersane di Jawa Pak Jan nggih, Mbak Wiwin. Oh, Pak rame. Om Jan-nya enggak bawa mie, Mbak. Lho kula sukani mie kula, Mbak, nggih. Aja lah, aja lah. Ayo Pak Jan duet karo aku. Campur sari ne iku pimpinane oke ya sama-sama wes Bapak alon-alon ya Mbak iki masa depannya adewe iki tergantung lek nyebutna jenenge iki engko. Lah makanya tak tekok nih saya ngulak keliru enggak di Bapak Darianto. Sing duwe gawe saya dereng Pak. Oh ampun. Pun dilanjut nggih. Pun nggih Pak Jan nggih, sampun pendet malih. Kok leke kokean kok capek kok. Apa? Kak, mumpung tanggapan kok capek lho. Lho cek gak babu ae dijajali titik lho Mbak Dimii ku mau. Ya. Ya. Ayo bareng-bareng madang-madang budaya Jawi. Mas
Thank you.
Bisa.